Ayang. Pak RT ya. Agus, terima kasih matur nuwun. Dikasih ayang-ayangnya untuk Anda. Kagem ibu-ibu yang ada di dapur. Halo kawan, bapak-bapak, ibu-ibu yang semangat selalu. Ya, jangan luar biasa. Ayang-ayang, semoga. Nggih, ibu akan record. Halo Bunda, selamat siang. Kita goyang yuk di sini yuk. Halo Bu. Goyang Bunda yuk. Siap nanti ya. Rasane hati. Kok ora krungu musike nek ning kene yo. Hanya wang aku kowe labuh katresnan. Mas wong ayu tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuya kita coba. Iyo Arep tumeka. ayo Mbak Sarman goyang mriki Mbak Sarman. Iki yen to aku sliramu diakoni. Senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak coba yen durung bisa mengangguloso. Kangmas kowe sing tak salino aku kudu kehilangan. Mas mesti aneh hati dongaku siji tresno iki abadi. Yen to aku siramu iso ngawiti. Halo Bu, jumpa lagi Bu. Goyang deh. Yo, Ayo Bunda mriki goyang mriki monggo. pergi Bu. Ya. Sini sini. Ayo dong. BAC, terima kasih. Beberapa diri. Pak RT matur suwun. Buat ibu-ibu yang ada di dapur. Ayo, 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 Dek. ayo. Ayo, Ayo. Iya. Ayo, Pak.
kasih. Ayo Bu. Cium tenan. Kasih. Iya. Katanya lu kesini. Ayo dicoba. Sogo ala keri. Sogo ala keri. Sogo ala Iki apa di Dewa Yo Angkat kula Apa tresno Kakek coba Kare wangi Kakoteni Kaine Suci Kasih nyata Yang aku Kamu isi Dewa Nengas moro Kuatno hati kula Angkat kula Apa tresno Kae wangi Aire tresno kang suci Kasunyatan Ento aku Seliramu Ise nyawiji Dewa sami-sami Bu. Yo. Sampun Terima kasih Oke. Bu Matur sembah nuwun. Terima kasih matur nuwun.